omah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja guyub rukun sayek seka kati golong giling warganipun mlebet dening sadaya perangkatipun. Mila kanthi ngawontenaken syukur dalu menika kempalnya wiji suka mari suka. Dugiaken kula sakonca pepanggihan kaliyan keluarga ageng Batika Campur Sari. Kapurih derek mangayu bagya ngergaken swasana kanthi ngucapaken syukur alhamdulillah samangke sedulur-sedulur sedaharja bantu tansah dados warga ingkang tansah ayem tentrem seger waras lahir tuwin batin. Sebandur kunjul warga ageng panitia ingkang sinengkuyung sadaya perangkat wonten ing tlatah Dusun Sendangarjo, Dusun Batu menawi dening saking perangkat Desa Tanjungharjo. Bapak Gadis sembah nuwun kapara sampun kersa rawuh Bapak Carik, sembah nuwun sadaya para kaur, Bapak RT RW nggih, tokoh masyarakat kadang kaneman Karang Taruna. Kula sakonca Batika sinengkuyung Pandayawara batran ingkang sampun kondhang kawentar Purprent Audio kemarin badhe aturipun Batika mujudaken tetembangan wonten langgam jineman ladrang ketawan tayuban cokean dangdutan saka sindahan sampun samapta siyaga karya Suwarwati catur manunggal wonten diajeng Nata diajeng Intan diajeng Sylvia diajeng Rita kemarin mangke lir gumanti atur pasukan tapi lho kula sakonca badhe kadang salam pambuka matur suwun jadi sampun ngaturaken saking monitor keamanan Polsek Sopra Pengalingan. Kula kali karya jeneng kanca-kanca Surwati ngaturaken salam pambuka. Batika Nada Campur Sari.
Asik-asik. Tiga campur sari. Murwakani karya katuraken salam pambuka saking kanca-kanca Batika Nada Campursari. Alhamdulillah sembah nuwun pinangkani dawuh saking panitia tasyakuran merti dusun Sedekah Bumi sedulur wonten ing tlatah Padusunan Sendangarjo Batu Desa Tanjung Harjo Ngaringan Grobogan. Sembah nuwun kunjuk warga masyarakat ingkang kemarin sampun kempal nyawiji kanthi kunjungan syukur kula siang disambut katindakaken wilujengan slametan rumei bancai bumine kaleres nyareki wetonipun wonten ing dinten Respati Cemengan utawi Kemis pagi. Alhamdulillah kula dalu punika kanthi ngawontenaken tasyakuran suka parisuka dulur-dulur Sendangarjo, Sendangrejo nggih, Sendangharjo Batu mugi dadiya warga ingkang tansah ayem tentrem guyub rukun golong gilig nggih. Ugi lemahipun buminipun dadosa bumi ingkang subur makmur nggih dadosa desa ingkang gemah ripah loh jinawi amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun ugi saking sadaya perangkat dusun perangkat desa ingkang sampun kemarin rawuh kula sakonca badhe atur panglipur lir gumanti awit ugi sampun wonten panyuwunan kepamundhutan tembah saking keluarga panitia. Sembah nuwun sawanipun kanca-kanca Batika matur suwun sinengkuyung kalian portret audio kelas pantes menika reuni nggih kalian bolo-bolo kawak bolo-bolo lawas monggo Bermakani karya kadharaken jenenganipun setunggal Swarawati yang badhe atur panglipur minangkani pamundhutan saking keluarga ingkang panitia Dimas Ayu Intan Ayu Batika Nada.
Nggih diin. Kok diintan? Jadi intan. Oh iya, Pak Bay. Gimana Pak Bay? Alhamdulillah. Iki maca apa ya Pak Bay? Oh, maca gelak. Maca gelak. Oh, biasanya sampean tuh ganteng nek maca lebih orang-orang yang gagok. Oh, lebih danane rasanya. Oh, lah nek iki danane pinten? Satu seket. Lah nek maca gelak gabung. 1.000.000. Aduh, Eca. Yes, katuraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu, sugeng lelenggahan. Sugeng hamirsani Batika campur sari. Campur sari. Alhamdulillah. Ya Pak Bay. Iya. Nah, ini kan acara apa tuh Pak Bay? Merti dusun. Nanti dusun ya apa? Bersih desa. Oh, bersih desa ya Pranoto Coro kok. Pikon. Merti dusun iki bersih desa. Utama sedekah bumi. Oh alah, berarti desane iki diresiki kabeh ya. Sak bangunane sak omahe diresiki kabeh berarti ya. Kowe rong tau ditapuk cah pintu piye? Ulung tapuk tuh. Lah piye berarti? Tegese resik desa ku sukertane diresiki memolo disingkirke ben bumi kene dadi bumi sing subur makmur, bumi sing ayem tentrem. Berkah barokah. Lah, dalam apa ki ger sering di rumah iki mesti panane ya lumentu. Mula iki lho delok dhewe bar panen iki arep tandur dele malah cai nandur pari neh. Neloni kene nyedhet pari. Neloni ki apa to Pak Bay? Neloni iki kowe bubut terus sampe aku neloni atau apa lho. Iki neloni. Oh iya, kena yo eling neloni bareng. Tegese dulur-dulur kene iki lumentu subur makmur mergo saben taun, saben sasi apit, sasi selo ana dina Kamis lagi tetep di rumah diselamat ditibancai. Kowe barang pengen aris ki saben wetonmu nggo rumehi ngono. Iya ya, aku tau main. Nah, Pripun? dibongake wargane. Oh, maksudnya cek sesuk. Oh. Panitia yo ora omong kok. Oh, kasetane. Tak kira tak iki mang wetone. Lah iya, berarti wetone Jumat Kliwon iki carane malam wetonan. Jumat Kliwon. Ya, kaya wetonmu to. Kaya wetonmu juga to. Jumat Kliwon 26 Desember. Apal Pak Bay. Apal awake. Ayo didongake kangge dulur-dulur sedang Datu, cara wong kene datu. Mugi wargane adem ayem. Amin. Apa nih ya Pak Bay? Yes, pokoknya sehat kabeh. Ya kabeh. Mesti tok wae. Ya penanya iki akeh. Iya, iki setunggal tembang teater Kepose Cahayu, ya wonten panyuwunan mau sinom wis diaturke kanggo para perumahan. Iki ana sesi deman kondanggone gubeng asmara gelang ngalo. Wah, nyelendro kabeh jelokane. Langsung kemawon podang kuning gubuk asmara ngono ya. Oh ngono. Ya. Tapi yang dibawani sik to. Sampean bawa ya Pak Bay. Mok. 150 tentu. Malah yo ben. Podang kuning sampean sing bawa. Apa sisi deman sampean sing bawa. Pokoke sampean sing bawa aja aku sing bawa. Enak aja masa aku sing bawa. Kodang kuning ya. Ya oke. Nadyan wujud temo beksi kakawe taline bronto Abai sematan jenengan saiki tambah sae nggih. Coba dolan omami saiki. Ngono ya. halus manis nang semake wes wenggon kula telono golek isi podang jenah ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo
gondang kuning dungange gubuk asmara ya monggo Batika campur sari dados lagi setat pisanan wis semangate ramu lho Dek kanca-kanca iki. Kira-kira apa? Karena dari panitia juga penyambutannya luar biasa. Oh, derek diparingi nggih. Apa? Aqua sudah kopi lho ora trimo kopi GN dhewe. Rada trimo sakene pesenan marung langganan. Oh, pesenan marung langganan. Jajanan. Yo sabar panitia lurung komplit kok iki kok. Aku seneng
gedang kuwi lho Mas, gedang rojo, gede enak manis to lah. Nang. Oh, kok gedang kendur ya? Gedang Mbak Sarah sing gedang Mbak Sarah. Gedang Mbak Sarah sing dibelah gede gedang Mbak Sarah. Lah gedendek. Loh, Jane gedangku cilik lali domu. Gedangku gedang rojo pendek. oh gedang rojo pendek kan? Cilik domu. Oh, Nek bacare kan gedang kepok. Gedendek. Ning legine legi ono. Gue ki rada sepet. spoil. Ya mbok. Sasmito. Gedangnya bilangnya gurih. Urane lho Mas Projo. Kowe ngandune dhewe tak ketang sedulurke. Tolong khusus kowe nar apa ngombe pil. Apa lah ngombe gedang. Iki ya kebangetan kok kan ngombe pil kabeh nek nganggo gedang. Ya piye ta terus? Kok kabehmu kabeh pil ya? Ora. Nek awake iso bedah lho kuwi aku biyen seneng kabeh pil iki awak bojoku bedah tak ganti. Terus ganti apa? Anu kabeh susuk. Habis susu. Kabeh susuk iki dalane anu iki kepegel nek kondo. Wis tak ganti wae ya. Kabeh spiral. Terus sing susah aku. Ibu-ibu ini angkat banget desane. Akhirnya tak kei kabeh tradisional. Apa? Kabeh dungklek. Kok dungklek? Tak kirimi gambar tak WA ya. Lanjut kabeh. Lanjut. Kita masuk. Catetan sakjroning ati. Pun sampe ra mele iki iso yo kladoh. Iso. Tau nyedak pisan kuwi wan raine.
suwun ya Bapak. Matur suwun di Intan, ugi matur suwun kunjung panitia luar biasa, dulur-dulur Sendangharjo, dulur-dulur Batu, nggih, kanthi suka bagya mulya, nadyan tasyakuran slametan badhe tasih benjang siang nggih, netepi wonten ing dinten Sukra Kasih utawi Jumat Kliwon. Alhamdulillah dalu menika kanthi syukur ngamontenaken syukuran kangge mengeti merti dusun saha sedaya bumi kanthi pangajap Sendangharjo dusun Batu dados dusun ingkang subur makmur. Monggo tasih ngalajeng sinarengan Batika Dimas Ayu Nana SP Batika Lada. Perjalanan mengoyak Kamu tahu gak? Aku kesini bapak kamu ngene sirahmu kita gede loh kak. Amang tak batin, saya gue jaket, jarian, sanggulan, Ya terus? sepeda motoran, 7 men, dulur-dulur Batu ini dongor orang-orang ben ra udan. Umpama dikek di sore bosok ya. Malah kok aku coba ro kajani kok iso. Oh ini tak diteni ngger kok weton ngger malam Jumat rata-rata terang. Oh alhamdulillah terang ya. Udan wis mau awan Wis ki. mau awan, Alhamdulillah. lewat di awan Ayo. ya. Nah aku mau perjalanan ke motor kak. Agar wong ngingeti aku udah kok gede. Nek ini kok meneh kelip aku diingeti ngene aku kok gendruwo ae udah menelengi aku. Tegese kan kok sanggulan kok omah kok motoran. Masa boleh kan tak buntel kupluk ngono ya. Apa sih sing ngene lho, sing jaket iku lho. Yo iya iya. Nah, aku itu kok gede. Nek bocah gede ndase kok numpak motor. Kok gede ndase piye ta? Rata-rata nek sampe itu gede ndase ning dhuwur nek bocah lanang ya bener ndase Iya, Bos. Matur suwun lho ya. rasa mungkin tiba-tiba matur suwun. Lah, iya. Matur suwun. Aku mate kok bos wedok kono. Iya. Aku ngomong ngene, nek telat iku basane kono apa, Mak? Aku ngono. Oh, anu basa Taiwan. Bahasa Taiwan. Telat apa? Nganu, wo wan le. Ngono. Oh, wangi aku telat. Kowe puci wo wan le laupan bang ngono. Beda Taiwan. Ya, artinya itu maaf saya terlambat tuanmu. Taiwan, tenggone Taiwan basa Cinone kena. Apa? Tak kok aku. Ngerti tak? Basa Cinone terlambat. Heeh, terlambat apa? Aku keri ya. Wah, padha wae Jawa iku. Iki ketoke nek Jawa. Aku keri yo. Ah, iki Jawa nek Cina aku keri yo. Malah meh mirip ya kan. Nek mirip Jawa karo Cina. Cina karo Jawa meh mirip. Meh mirip. Liyane kuwi ana ora? Ono. Apa? Terus Cina kan ada pelo-pelo. Heeh. Aku biyen zaman ceritane mbahku biyen di zaman Jepang enggak melok Cina. Oh, zaman Jepang meh Cina. Nek ketemu Cina melok mbahku to sampai tuwek tadi. Anu kok Wah, ikut Cina. Iki kok wong Cina ki nek jero sampe lho Dek. lah kuwi Tak takoki kok biyen iki melok Jepang apa melok Jawa sini. ya. Aku turun Jepang pernah, turun Jawa juga pernah. Turun Jepang lebih enak turun Jawa. Maksudnya turun Jepang lebih enak turun Jawa dulu, melok wong Jawa. Oh, Wong Jawa ki ikut andang ngono. asor, yo lembah manah Jawa ki kenal. Oh, yo ikut ngono kok. Turut. Kok nek bosone iku lho ketoke Ayo. kurang penak. Salam Dek, dulur-dulur Batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Yang wabarakatuh. dalu kagem dulur-dulur atos nggih. Kok atas? Batu mau Yo ndelok-ndelok batune. Batu kumbung kok.
Oh ya berarti. Batu kumbung enteng kemambah. Ayo. Ya, niki acaranipun Merti dusun, sedekah bumi, bersih desa. bersih desa. Lah dungane apa ya iki? Ya, tungane Ibu. Oh lancar panene. Alhamdulillah sampun badhe. Sampun badhe panen apa to Pak Bu? Pari wis iki jagung wis anu apa jenenge cara kene kemebu ya Mas Rayon. Kemebu wis karo godhong wetel jenenge kemebu. Ngono barang kene wetel ya kemebu cara kene. Anu jagung nyuwir. Jagung apa? Lah ya jagung. Ayo, mugi-mugi warga mriki, desa mriki, desa Batu ya kaya. Batu. Ayo, aman, tentram, sentosa, damai, rezekine tambah lancar, sehat wargane. Amin amin amin. Amin. Ini, Ah, ini. ibu sana kompak sekali. Alhamdulillah. Kini nek pemetaan kanggo apa jenis struktur desa ki Sendang Harjo deh. Sendang Harjo. Nek karang-karane iki batu, nek itu lurus iki karane ngendeng. Ana sithik nggone kirun keng nguling. Nggih, niki audione napa? Portret. Portret. Nggih. Ya, tetembangan ya. Ya, diaturke lelipur diajeng, satrepun mangsul panyunak lan saya wonten gena kalau mau dicicil teman. Niki setunggal tembang diaturke rupiah. Oh iya, Ya. Tak ngomongin tapi ora percaya nang karo aku to, Cik. Percaya, Cik tak kok ini lho bocahku. wong kene kocok dadi ra patek. Iki jubuh karo tasyakuran dulur-dulur kene kan mayoritas petani to, Dik. Ah. Iki diaturi langgan kanca tani ning arep tak bawani sik. Iya, siap. Tak bawani pangkur pelem 6 Heeh. Sandi Asma jenenge Maratuwa. Oke. Wah, ketoke apik iki. Aduh, ya lecah. Wapi suarane. Tak kapuk loro. Urung, Bu. Sumiliring sapi rono udan panas gawe subure siti Nuswantara negaraku tanang utang lutira ayo padha golong tingkat bareng sayo rukun agawe santosa ing pangajab setya mukti Suntari. Ya bener ora? Wijine Maratuwa aku tak garek bawa. Wis piye Maratuwa sapa tak kene bawa. Gak duwe aku. Oh iya mati sak bojomu mriya lali. Ya wis mati ya. Iya, kecelakaan bareng kae. Sorry lupa. Akhirnya Mas Sewu Kak, niki enten tahu Pak Agus Pak RW ada? Pak Care keng rawuh. Pak Lurah tasih nenggane anu pengaosan Dik. Iki acarane bareng Ibu Kadus. Ibu Kadus, Kadus anyar iki. Wah, Je, masih muda loh. Cek nom nak saiki sing tuwek-tuwek gak ono san. Lah, sing- Delok Mas Mbah Care yo pensiun. Oh, iya. Kok terus diganti sing sik dangu Mbah Care. Pun pensiun apa dereng? Dereng, sampun. Sampun. Sing anyar iki lho. Sing anyar iki saiki. Oh, niki. Oh. Pak Cari, oh, saiki nom-nom ya, Kak? Nono lho kan Pak Care terus pensiun. Cek tok nom to. Niki. Barura. Oh, Mbak Lurah. Oh. Bahkan kita Lurah. Amin. Amin. Rakyat aku tidak punya hak pilih. Doain. Boleh, boleh. Lurah dong. Ayo saiki nom-nom
kabeh ya kan. Nom-nom. Bakale musisine yo nom-nom Lah kabeh. iku dijajal kadus karo carik derek minggat. Mergo carik Tanjung iki ciri khas jaman aku cilik ngantek seprene mesti munggah panggung nyanyi tur penyawet. Lah ngantek carik Tanjung kok ora ngikuti jejak tarik sing sepuh bahaya. Ketoke kok kode. Aku lho gak penak ngisin di sini lho. Iki lho kanggo nglestarekno. Oh, sing nyamere mau ora usah. Kok yo Asapuran lho iki nek ngantek ora kok pira lho sesuk. bener Pak, nek ra satu yo rasa. Iki yang kerja nyawer sesuk dipaidu masyarakat. Mari cari kebenaran mulane udan. Ya cara ketan 100 nek metu ndak lho carike ketutno jejake cari nang lawas. Setuju, Bu. Setuju? Wah, kompak marga ini iki lho, san kompak matur suwun, Bu. Ayo. Konco kali ditajake Mak. Gantikan Sambal Sari Portrait Audio.
matur sedulur Singaraja sedulur Batu. Oh
dipun celentani dibacotke portret merindu. Apa? Anu purnama merindu. Oh iya. Purnama merindu portret. Portret merindu ya bener. Bener lah purnama kan nggone purnama kan Purwadi ini Purwadi dhewe portret. Berarti Purwadi merindu. Ya, Jan. Luar biasa. Wong tembang langgang ndongakno kanca tani kok langsung munggah luar biasa lho bocah-bocah iki. Dengan aransemen keroncong, pop, dangdut, ya toh. Ben ora udan mergo bulane purnama. Portret ya lah jan luar Lagi biasa. kang nganu grup tuwek lho iki. Ah iya. Pokoke nek jarene lho ya nek kono-kono tuwek iku langsung diprogol ngono. Rencana. Tapi iki nek tuwek tak wet-wet kan. Diwet-wet generasi Anu generasi golek ini kangelan iki. kangelan iki. Lah nek anake kae tiwas nang SMKI ya malah bengkel. Makan Anake Satro malah istak mondok. Lah yo, wah golek-golek benih-benih. Anake Wanto ki calon penyanyi saiki ya malah dadi anu. Kurang ajar. BK ki ora kok pemandu karaoke ora. Piye? Penyanyi ketoprak. Lah, melok Ora, jare dadi apa mau? kerja kantoran. Perawat keluarga. Oh. Madani kok. Ora. Anak mau dadi apa? Sayangku. Wah, Mas Ganyong. Iya. Iki apa iki? Mas Ganyong saya iku saya. Mas Ganyong ki Ayam dari geprek. Kuwi penem saya. Ini dari siapa? Mas Pipi. Oh, anu, Palupi. Ya. Iki karo dipromokno, kilo-kilo tiket Ambon. Blasur no. Oh, iki kok ora iki. Oh, wah, kok ya ampun. Mas, sini aku mau buat cium Iya kan. Pengantar anak-anak omahe apa, Dik? Aku cium ora cium sayang. Iya. Sisa. Ayo. Ora Sisa. Kok malah singkir? Nah, tekan rumah langsung piring pecah kabeh. Sido ra turu rumah bojone. Bahaya kowe kok turu jobokan. Piye Kak, kok berhenti ngono aku. Enggak. Piye jaremu ganyang turu jobo? Heeh. Lu kira turu jobo? Apa tau turu omah, Dik? Alah. Nang warung lu jam-jaman model iki. Ono ana bojone kok Modele nek kanca-kanca warung ndang balik ndang tutup. Oh gak, Dik. Warung lah kok turu Dik jago. malah. Alhamdulillah. Diaturi ingkung. Oh, ayam geprek sadewa. Ya, dipangan bareng-bareng. Apa yang cukup? Sakmono heri tok bablas. Oh iya ya. Ya, iya. Iki wong loro tok bablas. Ya iya. lemu-lemu. Nasi dan ayam geprek 12.000 paketan iki tak Ya, iki seneng ya, wong ya, ya. ya. Nasi ayam geprek es teh 15.000 murah ya. Nggak murah toh. Nasi ayam chicken 10.000, ayam chicken utuh 20.000. Paket 3.000 iki utol iki. Ora ketang cewili utol iki. Muni boyo loro, wong ki bocah-bocah ana 16. Kayak iso. Iya. Ora apa-apa Ya, ya. anu tut amekno nggone bathuk tut ya iki dadi rai reklame ya. Terima kasih buat Mas Palupi, Iya. driver juga Mas Ambon Menduan Jaya. Iya. Arep Pak iki sing bar tak Ambon sapa mau? Sama Ganyong. Ganyong. Oh Ganyong. Ganyong ya. Anda sabar ya Lek Ganyong, nanti bumbunya di luar aja. Ame mantu. Oh, mantu. Nek ra nanggep kene dongakno saya. Oh iya, jiwa ayam. Manggape Batika. Nek Rana Gabatika, Udan Richard. dongamu gitu loh itu. Nek orang naga batika tak dongan aku. Wis saiki aku ora dukun ora apa nek sesuk iki jek terang tekan sore. Tapi dina Setu awan nek ora udan saya takok jenengku. Leganya terima kasih ya. Aku termasuk pegawai BMKG kok. Iya. Ayo laksanakan kan cuwilian. Terus pundi Pak Sarek sakniki napa mangke? Saniki Pak ngomong Ngomong sonten nggih. Nggih, iki Pak Sarek kesane nggih kalih Bu Kadus, monggo. Sanesipun sinten malih niku Pak Sarek perangkat dusun mriki. Kaur, Pak Kaur mungkin ya. Ini perangkat-perangkat baru. ono klambi aku dhewe kan lho. Klambi aku dhewe ngerti ora? Ya, ampun itu ratane yo. Iki dikei panganan apa dhewe iki. Dhek kok mburi kono kowe nang ngene kok klambi kok aku dhewe sapa? Kuwi mending aku dhewe. Enek untu mainan kok mlaku. Iya iki bocah. Ternyata menungso to ya wis. Salah kan lambene nang nggon. Menungso kok saya suwe kok wireng ngono to. Bene, ireng iki malah apik kok. Iso bengi kok sono. Oke. Ayo, monggo Pak Sarek. Ya, biar dan rumiyin mangke saged derek menyami dengan kanca-kanca Batika. Monggo cepet iso. Batika ada.
Iya, penting budalin. Makanya sampai penyanyi nih ketika. Iya, kamu pindah kok. Oke. Silvi, ini ada rapat masuk saya maksudnya nih, mic-nya di bawah. Ya, ini loh, naik Mbah Cari yang senior jelas sudah pasti. Cara dikode itu, soalnya Cari anyar begini, iya ya. Ini ada tas dengan lingkungan yang ada. Ya kan? Lah iso carane awake dhewe iki piye carane iso nyawiji karo sarekat antara masyarakat karo perangkat iso nyawiji carane piye? Yen to Pak perangkat kok sibuk, ya masyarakat yang mendekati ngono lho. Lah kula kuwi jenenge perangkat anyar kok, ya ta? Ayo didekati. Ini tulisan maku koyo nang kono. Biasanya latihannya negeri Pak Duduk Gidi. Nang kono lho. Pendekatan diri. Oh iya apa? Dek Silvi, Injih, nak iki awake dhewe iki padha karo kula nunggu ning daleme Pak Cari Kadus, ya awakmu nyalai mudun, sowan sing gawe reksa utawa sing duwe busur batu. Ayo. Iya. Ayo. Ayo nyalemi Bu. Nah, kae lho buwo. Ora apa-apa lho kok gini. Sandal. Yo salin sandal barang tak yo ngaten salin kotang barang yang suwen. Kok iso sandal Indomaret. Sandal Indomaret. Iki mbok colok Alfamart geger lho iki. Yo kami nyaket duwa kali anu pacare nggih iki mangke anu Mbak Mantan Sare iki. Ya niku. Ampun di biayanya. Lah, Mantan Sare gak apal, tak nyangoni nggih. Mboten akeh. Oh iya. Kok mbok menawa nyangoni. Jadi pensiunan setengah kok lumayan kemarin santai kok. Nyaket dua kali Bukadus. Ya nika. Ya, Pak Babin. Ada lagi Pak P. Pak Arif bisa dong mbok nikmati. Lah nggih mriki riyen to. Ya, terus pusat pinter ngene. Aku Pak Jumat pun Aku yang ngenteni sangone lho. Ya, aku makan sang Pak Jumat penyawer. Enggak muni. Ini lho sing nganggo lho, nganggo setut. Aku kok mbok dol ngene lho. Ora kok dol gen raket karo dulur-dulur batu. Mbiyen kang uripi aku mbiyen Pak Juman iki suwi ra nyangoni aku. Pundi to? Pak Juman, Pak Tangsang. Blereng kan. Ya, iki lho. Neng Sing anu Harian. iya, neng batu. maipet. Aku lho ya. Sing maipet kincelong iki lho. Bolane ning isor Ya, ngobrol. ayo karo Mbah Kakung, ayo saru saling kabeh. Amin ya Pak nggih. Iki gen manuh karo dulur-dulur batu. Nah, Sampeyan gak baik. lah Mbah Mantan Sare. Saling kabeh. Kowe nek nyalimi sekali pitok karo berharap. Lah sing Nggih kira. lah niku nek masalah saling nomor loro pada dhewe iki lho. Salim kok. Lah nggih. Ya, salim ya. Ya dalah nek karo mbak ora usah telkem mah kene. Tukang nelkem kok. Ngene iki mu ya sakake lho. Sakake iki lho. Sik. Ora duwe kanca. Iki duit pensiunan. Anjing. Sing duit bayaran asli durung. Mas Cari, cek nomi Mas Cari. Yang isi minta lagu apa dikasih lagunya? Anjing, lagune nopo Mas Mas Cari monggo. Mas Cari nggih. Mas Cari cek nom. Lagune nopo niki Mas Cari? Lewo. Lewo. Nah, itu terus mesti lemok. Lewo ditancake to. Spesial buat Mas Cari. Ning mriki mawon. Teng mriki mawon apa? Tangis lho, anggere muni request iki ketoke tanda-tanda, ya to. Timbangnya tang kono 300 gone tok lho, Pak. Urung bocahe, urung liyane, ya to. Mulai didapuk sing wedok mungkin 50 atau 100 pantes. Ya, diaturke ya, Pak ya. Lewo kangge pacare ugi, kakintur kangge dulur-dulur Sidaharjo, dulur-dulur Batu. Tetap seger waras silakan Pak. 3. Ada monggo.
masyarakat metu ra 10.000-an kok. Ya ora. Oh. Iki mah ya ora njaluk nek sing iki. Sare modele keri to Mas Heri sabar to. Biasane nek sing keri iki langsung makbro ngono ya. Ya santai-santai. Lajengake nggih. Sabda sampun disukani. Kale Pak Jare. sampun. Sampun. Nek buah belum. Ning buatan abrit. Ya ora apa-apa biru nek telu berapa doang ya. Timbang abang sitok ndak biru telu iki. Buah. Iki ya tolong lagu to. Iya gampang. Buah wis urung. Buka dus durung. Ini sampai Derek. alon-alon itu. Derek request lagu. Wong itu iso metune angin tenan. Berarti sampean sing saged nyerateni nggih. Ya mulo gampang kok. Iki Oh, nggih, tugase Kak Bay iki. Nah, iki Kak Bay sing iso ngatasi. ya pancen anu nyun sewu iki ora kono ra kene. Rata-rata nek wedok ku anu metune angin. Apalagi Menteri Perekonomian itu memang wanita toh. Lah nggih. Nyun sewu Bu Kadus mangke ngersake lagu napa? Selendang biru. Nggih. Nek masalah biasane kawula dasih 50 menawi anu pramung praja 100 ya. Oke. Nggih. Namun Selendang biru ya biru to Kak Bay sesuai lagu. biru telu loro. Loro. Kadus ki ambek tarik kan pokoke pembecare to, Dek. Nggih. Ha iki nyeng suwekno no. Nek kaur kok 30 ora apa-apa. Dul pitu. Ya. Sak mumpung tekne sik. Ya. Yang sithik nggih. Ya lewok. Iki Pak Babin rawuh. Lho, Pak. Pak ngatemen wis. Monggo Pak Bosi, monggo. Lho. Bocahku. Nggih. Tambah. Kalau polisi karingan aku polisi tidur. Nggih, bener digilesi wong ya, Mas. Ya ora masalah. Kayak anu Mbak atau Bu Kadus. Nggih. Selendang biru. Nanti dari panitia ada request air bunga sama cinta tak direstui. Ya, gede ya pergi. Ya, ini loro sisan ra apa-apa. Ya pancen kudune niki nek ra ngene jenenge gak son.
Gonku tak usul gak ngiblas malah ramuni kok. Maksudnya, anu selendang biru sih ditanjake kantor bungadu sungguh jeneng kene ya Mak. Nanti dirangkai dengan air bunga juga nanti kembali ke campur sari. Biar Pade tetap juga di sini. Monggo dipersembahkan. Ada selendang biru. Ya. Apa Ron? Ya maklum mau kira lagi gak melok kene suwe. Dipecat biyen iki. Kok nanti anak buah kan. Ada selendang biru bersama Batika ada. Ayo. Juga nanti ibu kita tunggu untuk partisipasinya atau untuk bareng-bareng bersama dengan Batika. Luar biasa sebelum sedang luar biasa dulur-dulur batu bersama dengan Batika Organ Audio.